kabeh iki sawadya. Ayo, wiwiti. Inggal kawiwitan. Wonten kedadosan ingkang aneh-aneh. Wonten kedadosan ingkang aneh-aneh. Wonten ing medhang kahuripan menika gember ewer-ewer.
leres Bapak. Were. Kang tegese niku geger. Oh, Dene gegeripun wonten ing Medang Kahuripan menika dipun timbulaken dhateng Si Lembu Sura lan Maesa Sura. Ingkang piyambakipun wantun bradat dhateng Kusumaning Ayu saha langit. Satemah kahanan wonten ing Medang Kahuripan wedal sakmenika tuwuh geger Bapak Resi dipayang. ing mriku putra putrinipun Sinuwun Prabu Pancapana dipun bradat satunggaling pawongan. Rikala semanten pancen dipun brandat nanging saking pambudidayanipun sedaya para senopati ing Medang Kahuripan rahayunipun Kusumaning Ayu saha langit saged dipun wangsulaken nanging wonten satengahipun margi menika tasih mbujung dhateng kula Si Lembu Sura lan Maesa Sura. Ngaten, ngaten ampun pitados dhateng pusaka, pitadosa dhateng panguwasanipun Gusti. Namung kemawon mbok bilih menika kagem sarana. Niku napa niku? Napa niku? Menika ingkang dipun wasani Seta Jalak Seta. Sangayo. Kados sing desan awan sakone ngedap-edapi jenenge Seta Jalak Seta. Agih monggo punasta kondur wonten ing Medang Kahuripan. Menapa prayoginipun jenengan kula larapaken pinanggih langsung Prabu R. Niku malah sanipun dereng Sinun Prabu kelampan putri nanggalem konture Medang Kahuripan. Nanging kula lan sedaya senopati kaprajondang rahayunipun wonten resi ingkang paring pusaka Seta Jalak Seta. Menika memedi kae. Menika leresan Prabu. Menika wonten rawuhipun Bapak Resi Dipaya. Iku Lah niku Sinuwun Prabu ing Medang Kahuripan. Kula narendra ing kraton Medang Kahuripan Prabu Era. Sampeyan sinten, Bapak? Kula dipaya. Dipaya. Nggih awake niki ting greges. Nek wong kepepet karana ngertos kawontenan ing Medang Kahuripan niku rene geger gember ewer-ewer. Kilo saking menika lara kaya tampet. nggih Bapak. Sesuk napa? Ngaten nggih. Ate Negari Medang Kahuripan nembe tuwuh dawuh kasebabaken dumateng para budi srani Lembu Sura lan Maesa Sura. Kula nyuwun tulung ndika satunggaling tiyang ingkang gentur lagune mulih pribipun Medang enggal pulih kados duing. oh ngaten biasane kok cerita abad. Niki abate mboten ditokne nggih. Mboten. Mboten. Medang Kahuripan niku akhir taun 1000 Pinten? 30-an kono lho 1050-an mriku. Niki pusakane napa niki jenenge? Abad 11 niki naminipun Naga Seta. Kau jalak setan apa naga setan? Pripun to? Jenenge kok mola-male niku. Pusaka kok kathah. Sing gadah sinten? Jenengan. Lah nggih kok geger. Kala wau ngendika Seta Jalak Seta. Lah niki napa? Ah niki berarti pusakane loro. Seta. Oh ngaten. Aja maido. Wong tuwa kuwi serep lali. Kakek pulute. Lho sewu. Menika kagem milujengaken negari wonten ing Medang Kahuripan. Nggih. Rai kersa kula titipke teng jenengan. Dipun titipaken Bapak. Gen slamet. Oh. Lagi sing rapoke boyo.
nglajengaken mbok bilih ing mangkenipun badhe wonten napa nika payo-payo ingkang badhe ngrisak wewengkon wonten ing medhang kauripan tegesipun kersanipun selamat. Nanging mangke mawi kula kepanggih kalian Lembu Suro kula kedegaken. Ngeten niki tampani sik go. Sampane riyen Rama. Lah ngaten to Bapak setunggal nggih Bu. Nggih, katuran prisa Sinuhun Prabu Erlangga. Menawi ing mangkenipun tasih wonten murinanipun Lembu Suro ingkang putra-putri kemawon kapurih nampi lamaranipun. Kok nampi? Lah kon dipun nampi Putra kula mboten gelem. Budi serani kok pane. Enten kagem rantai mas kersanipun wonten ing medhang boten rusak. Lajeng sampunipun tampi kapurih nyuwun bebana. Nyuwun bebana. Mangke bebananipun kapurih yasa wontenipun sumur ingkang lebet sanget. Sampunipun piyambakipun duduk wujudipun sumur ing mriku dibrok watu kemon saking inggil. Ngaten to. Pinangka kartu sampeko nggih Bapak. Nggih. Dewi saka langit. Kuwi pinangka dadi karti sampika gelem dadi ranti mas ya. Kula sagah mo. Pethuk ana Lembu Suro sing wigati kuwi kudu nyuwun bebana kuwi mau. Nggih. Ya. Nggih, Mo. Kula rantos wonten mriki ra, Mo. Kene wah kuwi Oh ngaten. Monggo monggo. Iki atas semuanya. Sangga langit kepiye? Isih tresna lan aku. Ya kene ora. Mamaken dene panyuwun. Apa panyuwunmu bakal tak turuti wong ayu? Aku nyuwun tiasake sumur sing jerone ora bisa diukur. Gawe sumur sing jerone ora bisa diukur. Kira-kira sumur apa kuwi Sumur panguripan. ngono, ya tak sagoi bot-bot aku tresno kawan. dadi anu diundang. Wonten jero. Won sani. Ayo. Jebul kowe ngapusi aku Erlangga. Ngumoro, ngumoro. Aku ora jero kok wablek karo aku. Ya, lali-lali dan elengo. Ana raga dadi segara. Trenggalek dadi getek. Blitar dadi latar. Tulungagung dadi gedung. Kediri dadi kali. Mong cukup semene. Dipun waswadaken sumur kedadosanipun. Sumur ingkang sak meter jeronipun dipetaplek watu, sakmenika ketinggal. Menapa menika? Lho, Kaera. dungo inggih. Bu Persi Nggih, kula. sampai tak atur di atas sesek. Kuno. Tak betul Lembu Suro kok saya suwe saya ageng. Saya suwe saya resik ketok wonten ing nyapu ngangge sapu kelur. Besok nang Rejo Jandaman, besok kata Gunung Kelut. Langit. Nggih, Mo. Nun sewu. Anika wonten kinjeng kok semono gedene. Miber rame-ramene jaman besok katelo desa Kinjeng. Niku pun dadi desa Kinjeng. Langit. Nggih, Rama. Kapeksa Rama kudu lurih ke Prabon. Kowe kudu gelem dadi ratu ing kraton Medang Kauripan. Nanging sarana kula dados ratu kedah jangkep sedaya.
kula mboten saged ngenteni kawibawan panjenengan. Sebabe apa? Awet saged kawastanan kula menika putri Kedhi Rama. Kedhi. Tak jumbuke sing kok lakoni saben dina. Kuwi mung tasan gila bab kawruh kautaman bisa mlaku nyang daya kebencian. Luwih becik kuwi mah depok, ya. Maduka sing kapusangan nganggo jeneng Resi Kili Suci. Sampeyan paripun wulungku laman niku mangpurnani kok nggih. Wah, langkung prayogi ratune mawon. Oh nandang jenengan. Trita pundutan. Yen ana duna bab utawa tumangsa, kita sagutra nyuwun pangapura. Muga-muga lakon iki nggawa berkah sewa berkah kawula kijing. Amin. Kawula kabeh pikantuk karo harjan. Amin. Karo sambika. Amin. Bapak, Amin. bojone.